Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Aris Mustain absen gangsal. Kula Skanadi absen 8. Kula Naufal Amarusidi absen 17. Kula Raditya Argi absen 13. Kula Raditya Andra absen 31. Kula Samuel Binsar absen 33. Kula Irfan Nabi Pramadan absen 32. Duh wong ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara Apa ta waku dhewe jejer lan wong ayu makna nakoda tanpa rau sasat dan Nidam Satrias Mara Dewa Jataku Lasombe awak nami besok kapan